Ngono ya bolo, iki wis rampung. Wis tak centelke kae lho, kae loro kae. Oke, wis tak centelke. Wis rampung. Wis katok lek jemur ngono bolo. Nah iki lek bukeng ngontene resik-resik bolo. Di Wah, iki kok kopi kirek ora enek lagu bolo. Ora pati ya bolo. Samar-samar ya. Oh, enggak masalah. Samar-samar. Ngono. Kira manuk nggur loro tok bolo penopene sing nggur kenari karo jalak kebo. Ndek ben akeh enek murah enek labet enek apa jenenge jalak suren barang ilang bolo di pingine wong dadi ya wis